Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahmallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna nabiyyana ingsun alamu tegese yakeno ingsun wa ubai lemertelana ingsun anistune kelakuan iku la ilaha illallah an ingsun kelakuan iku la ilaha illallah iku ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Allah ai la ma'budat tegese ora ana zat kan disembah bi hakin kan hak fil wujudi ing dalam wujude ilallahu kejaba Allah wahdahu khalisine Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu marang Allah ora ana kang nyekutoni fi dzatin dalam dzate Allah wala fi wasnan ora nyekutoni ing dalam sifat min sifati kan sing boro-boro sifate Allah sing Allah mau almanu kang manu kang paring fadl paring anugerah ail mutafaddil tegese zat kang paring anugerah ala ibadi ngasih pira-pira kawane Allah al mukmina kang padha mukmin kabeh lafal manu minal mani sang lafal manni wal minnatu utawi minnah iku nikmatu sakila iku nikmat kang abot wala yukmatu lan ora dipuji apa almanu sok lafal mani ku la tubiku sadaqakum bil manni wal adza ngundat-ngundat. Nah, pangeran ngundat-ngundat iku apik. Nek manusa ngundat-ngundat elek. Wala himatulan ora dipuji apa almanu ila fa kejaba dalam hake Allah taala. Jadi Allah taala ngundat-ngundat kawulane. Ngundat-ngundat itu ngitung-ngitung nikmat itu yang diberikan kepada kawula. Ngundat-ngundat itu bagus. Nek wong ngundat-ngundat peparinge kepada orang lain ora apik iso ngilangno ganjaran. Walai matulan ora dipuji. Apa almanu ila faqih kejaba indah Allah taala. Mergo li ana krasane Allah al mutafaddili zat kang paring anugerah bima kelawan perkara yang mili kamili sapa Allahu ing ma hakikatan ing dalam hakikate. Karena Allah zat sing paling fadl, paling anugerah kelawan perkara sing dimiliki oleh Allah secara hakiki. Wa ghairu ta'alane Allah, wa ghairu ta'alane Allah iku lamil ka iku ana milik iku maujud. Lahu kedue ghairuhu mau sertane Allah. Sedangkan liyane Allah tidak punya apa-apa, ora duwe milik. Falam yunasib mengkora munasabah. Hu ing ghairuhu almanu apa ngundat-ngundat bihi kelawan mengkono-mengkono almanu falaminas mengkora munasabahu ing ghairuhu almanu apa ngundat-ngundat bi kelawan ma qala almanu kang paring anugerah biniami kelan pira-pira nikmat lafal niami jamu nikmatin iku jama'i lafal nikmatin bini ami kan pira nikmat lafal ni ami jamu nikmatin jama'i lafal nikmatin wa ya te nikmati aladzati kelezatan alati kang tuhmatu kang dipuji akibatu apa akibate lazat. Dadi nikmat adalah kelezatan yang dipuji akibate. Wa min sama saing kono-kono alati tuhmatu akibatuha lam yakun ora ana lillahi iku kagungane Allah nikmatun apa nikmat ala kafirin ing atase wong kafir. Karena nikmat itu adalah kelezatan yang dipuji akibatnya. Karena itulah maka Allah tidak memberi nikmat kepada orang kafir. Allah tidak memberi nikmat kepada orang kafir soalnya orang kafir ini kelezatannya itu ora dipuji akibatnya. Jadi kelezatan yang diberikan kepada orang kafir itu akibatnya ora dipuji. Wa inna ma maladu asine utai pira-pira kelezatane wong kafir iku istidrajun iku pengelulu
Bini'ami kelan pira-pira nikmat al-jisami kang pira-pira kang agung ail izami tegese pira-pira kang agung. Wa asyhadu lan saksane ingsun anna sayyidana istune Gusti kita. Anna sayyidana sak temene Gusti kita rupane Muhammad dan Nabi Muhammad. Wa huwa utai Muhammad. Utai lafal Muhammad iku alamun iku isim alam maudhu'un ingkang diselehno. Diselehno liman marang wong kasurat kang akeh apa khisalu pira-pira tingkah iman. Al-Hamidatu kang dipuji. Jadi Muhammad adalah isim alam yang diletakkan untuk orang yang banyak tingkah yang dipuji. Al-Hamidatu kang dipuji. Wasumilan diarani bi kelawan aran Muhammad. Sapa nabi kita diberi nama dengan nama Muhammad bi ilhamin kelawan berdasarkan ilham pawise, ilham atau pawise minallah sayang Allah, ilham lijati marang bae Nabi Muhammad. Bidzalika kelawan mengkon-mengkono ilham bidzalika kelawan asma Muhammad liyuta bi qadra penyocok ismu apa asmane Muhammad utawa asmane Nabiuna ora penyocok apa ismu asmane Nabiuna nyocoki asmane Nabiuna sifat ing sifate Nabiuna. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan ing sak temene Gusti kita rupane Muhammad iku abduhu iku kawulane Allah. Qaddama dhisikno sapa Kiai Musannaf hu ing lafal abduhu. Dadi abduhu wa rasuluhu didhisikno lafal abduhu. Abdu se terus wa rasuluhu lagi rasul. Qaddama dhisikno sapa Musannaf hu ing lafal abduhu mergo li anau krasane abdu kawula iku. Ana Muhammad ana sayyidina ing sak temene Gusti kita ing sak temene Gusti kita Muhammadan rupane Muhammad iku abdu kalane Allah. Abdu kalane Allah qadama disena musannaf ing lafal abduhu li ana kalane abdun iku akmalu asafi iku luwih sempurnane pira-pira sifate Kanjeng Nabi Muhammad. Walidza akmalu asafi iku luwih sempurnane pira-pira sifate Kanjeng Nabi Muhammad. Walidza lan karena arai akmalu asafihi khusso ditentokno apa lafal abdun bi dzikri kelawan ditutur fi asyrafi maqamati kamali endal mulyane pira-pira makom kesempurnaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena abdun itu adalah luwih sempurnane sifat Kanjeng Nabi, karena itulah maka lafal abdun disebut secara khusus ning gone luwih mulyane makome kesempurnaane Kanjeng Nabi. Nahu nazzala iku mamane dawuh nazzalal furqana ala abdihi. Nazzala nurna sapa Allah al furqana ing Al-Qur'an ala abdi ngase kawulane Allah. Al-Qur'an Nazzala di ayat Quran nazzala nurna sapa Allah al-Qur'an ing Quran al ngase kawane Allah. Fa auha ila abdihi ma auha. Monggo paring wahyu sapa Jibril ila abdihi marang kawulane Allah ma ing perkara auha kang paring wahyu sapa Allah. Wa ana lan dawu wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu. Wa ana sene kelakuan lamma qama iku ing dalam semasane jumeneng Abdullah sapa kawulane Allah yatu kali ngibadah utawa ndonga utawa ngibadah sapa Abdullahu ing Allah. La siyama apa maneh Lailatul Mi'raj ing dalam malam Mi'raj Isra Mi'raj iki ya tambah ditutur abduhu al mutakaffilata kang nanggung apa Lailatul Mi'raj bi ghayatil kamalati kelawan pira-pira katoke pira-pira kesempurnaan. Kelawan pira-pira katoke pira-pira kesempurnaan al mufadhati ngono ya. Kang diloberno ali ngase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fitil kalailati dalam mengko dalu Mi'raj wa malan perkara badah kan sabadane tilka lailah. Wa asyhadu anna Muhammadan iku abdu kalane Allah wa rasululan utusane Allah. Wa uta rasul iku insanun iku manusa. Wa uta rasul iku insanun iku manusa zakarun kang lanang kurun kang merdeka. Uhiya kantin wahyana ilaihi marang insanun bisyaren apa syarak. Wa umira lan diperintah sapa insanun pitablighi kelawan nyampekno syarak. Wa ilam yakun kali senajan ora ana iku lawu kedue insanun kitabun apa kitab wala nasun lan orang ngerubah li syar'i iman marang syariate rasul qabla kae dalam sadurunge insan. Qabla itu sing insan. Dadi rasul adalah manusa sing lanang sing merdeka yang diberi wahyu
rupa syarak lan diperintahno untuk nyampekno syarak tadi walaupun toh tidak diberi kitab manusia mau dan tidak diberi hak untuk menasakh syariatnya rasul yang sebelumnya. Wis. Wa atsara lan milih sapa ki musannaf ku ing lafar rasul ala nabi ngalake ngasih nabi dadi nganggo tembung wa rasuluhu dadi wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ora nganggo tembung wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa nabiyuhu ora nganggo wa nabiyuhu tapi nganggo tembung apa dipilih nganggo tembung wa rasuluhu ala nabi ngasih nabi mergo li ana kosene rasul afdhali kuli utama karena rasul lebih utama daripada nabi maka yang ditutur rasul wa rasuluhu tidak wa nabiyuhu. Lakin kala tapene dawuh sapa Ibnu Abdissalam Imam Ibnu Abdissalam nubuwatur rasuli utai nubuwatur rasul utai kenabiane rasul afdhali kuli utama min risalati tinimbang ka utuse rasul. Mergo li ta'alluq ya kron kumantungane nubuwah billakan Allah taala wa ta'alluq risalati lan kumantungane risalah bil khalqi lan makhluk. Tapi dadi mau rasul iku luwih utama daripada nabi. Tapi Imam Ibnu Abdissalam dawuh kenabiane rasul utama timbang ka utuse rasul karena kenabiane rasul iku ta'alluqe hubungan karo Allah sedangkan gumantungane risalah adalah dengan makhluk. Tapi wa filan iku ing dalem qala Ibnu Abdissalam wa filan iku ing dalem qala Ibnu Abdissalam nazarun te ono angen-angen tapi ini masih belum kita terima dawuh Ibnu Abdissalam bayan tukang mertelano ingsun hu ing nazar fi ghairiyatul kitab ing dalem saliyane iki kitab Nahjul Qawaim anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu kan diutus sapa rasul rahmatan diutus krana paring rahmat lil anami marang makhluk al khalqi tegese makhluk amma kaunu ana penutai anane Kanjeng Nabi Muhammad iku rahmatan iku rahmatil khalqi kedue makhluk anapun utai anane Kanjeng Nabi Muhammad iku rahmatan dadi rahmatul khalqi tu makhluk fadalla mongko iku nudono ali ngase kaunu rahmatan lil khalqi apa kitab Quran wa sunnatul hadis wal ijma' lan ijma' ulama wa makna kauni utai makna anane Kanjeng Nabi Muhammad iku rahmatan iku dadi rahmat lil kafiri dadi rahmat kedue wong kafir piye maknane Kanjeng Nabi menjadi rahmat bagi wong kafir utai maknane iku anna ustune layu ajalu bil uqubah ana ustune kafir iku layu ajalu iku ora dicepetno sapa kafir bupati kelawan siksa wal aghzi lan ditaterapi badatan kelawan mendadak. Jadi Kanjeng Nabi menjadi rahmat bagi wong kafir ini maksudnya adalah wong kafir tidak dicepetno siksane dan tatrapane secara mendadak wal aghzi lan taterapan badatan kelawan mendadak sebagaimana yang terjadi pada umat sebelum Kanjeng Nabi. Kama kaya perkara wakakan tumi apa mali umamin marang pira-pira umat mingko beli sing sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Wa amma kaunuhu anapun te anane Kanjeng Nabi Muhammad mampusan iku diutus lil khalqi marang makhluk. Binaan krana bangun ala ta'alluqi qali ngasih gumantungane dawuh iki musannaf dawuhil anam ta'alluq dawuhil anam bi qali lan musannaf al mab'us dawuh al mab'us. Jadi mab'us rahmatan lil anam. Jadi adapun anane Kanjeng Nabi Muhammad diutus marang makhluk dengan berpijak bahwa dawuh lil anam iki ta'alluqe kepada dawuh al mab'us. Fa huwa mongko iku utahe kaunuhu mab'usan lil khalqi. Fa mongko iku utahe kaunuhu mab'usan lil khalqi. Ma iku perkara zakara kang turu ing ma ba'dul muhaqqiqin sapa setengah ulama ahli tahqiq ahli nyatakno masalah kabeh. Dikhabarin kono hadis sing sahih tulkan udono apa khabar sahih lahu marang mengkono mab'us lil khalqi wa huwa Allah iku wa wa utai mab'us lil khalqi ku Allah iku patut piului makomi kelawan luhure makomi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqat bayantu temertena ingsun fi badil fatawi ing dalem setengah pira-pira fatwa ini seperti lano anal asas tene kal kang luwih sahih iku ana sene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mursalun iku diutus lil malaikati marang pira-pira malaikat. Aku telah mertelano indah setengah pira-pira fatwa bahwa kalau menurut al asas bahwa Kanjeng Nabi diutus marang pira-pira malaikat bima kelawan
keterangan fi kang iku ing dalem mamukniun utawi ndadekno trima utawa nerimakno utawa maremno liman marang wong tadabbara kang angen-angen sapa man hu ing ma sallallahu wasallam alaihi. Salam muga-muga paring rahmat azim sapa Allah Gusti Allah wasallam muga-muga paring keselamatan sapa Allah aling ngasih Kanjeng Nabi Muhammad. Lafal sallallahu minas sholati saing lafal salat. Wa ya utai salat iku rahmatiku welas al makrunatu kanthi barengi bita'dzimin kelawan ngegungno. Wa yu tasul lan ditentono pola dua pola lafale salat. Bila ambiyai kelan pira-pira nabi wal malaikati lan pira-pira malaikat. Dadi lafal salat ini dikhususno kepada para nabi lan malaikat. Dadi sallallahu ala nabi Muhammad sallallahu ala malaikat Jibril masalah ngono. Fala yuqalu mongko ora kena diucapno apa lafdua rigori marang salene anbiya lan malaikat ila taban ngejo manut. Dadi ora oleh diucapno kepada selain anbiya malaikat kecuali manut. Jadi kaya dene sallallahu ala zaidin iku ndak boleh. Kecuali tabaan kepada nabi atau malaikat ini sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala zaidin. Nah itu boleh. Manut ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala zaidin boleh. Nek sallallahu ala zaidin ndak boleh. Wa ala alihi lan kumane sholawat salam ala alihi ngasih pira-pira keluargane Nabi Muhammad. Hum uta alihi iku aqaribi pira-pira kerabate Nabi Muhammad al mukmin kaum mukmin kabeh. Min Bani Hasyim saing kaum Bani Hasyim wal Muthalib lan kaum Bani Muthalib. Wis. Jadi alihi adalah kerabat Kanjeng Nabi yang mukmin dari kaum Bani Hasyim lan Bani Muthalib. Wa qatiratu kadang nanti karepno. Bihim kelawan alihi fi maqam salat ing dalam makom sholawat. Sapa sing dikarepno kulo mukminin sekabehane wong mukmin, ora cuma wong mukmin sing sanga Bani Hasyim Bani Muthalib saja. Ya semua mukmin kadang-kadang dikehendaki kelawan ali di dalam makom sholawat semua wong mukmin. Jadi sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi, maksudnya alihi apa ya semua mukmin. Kulo min sawes kabeh mukmin mergo ana liko bareng kono hadis dhaifin kang apes piye ing dalem iki kulo mukminin iku piye dalam kulo mukminin wa ala alihi wa sahbilan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Awal sahabi ismu jamin iku isim jamak li sahibin kedua lafal sahibin. Wa wa tai sahib sahabat iku. Wa wa utai sahabat iki man wong istama akang wis tau kumpul sapa man. Kumpul bin Nabi kan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau lazatan kali senajan oleh kumpul ing dalam zaman kang sedelo. Wa ilam yarahu kali senajan ora ngawruhi sapa man hu ing Kanjeng Nabi. Walam yarwi lan ora ngriwayatno sapa man anhu sangka Kanjeng Nabi, ora ngriwayatno hadis anu sangka Kanjeng Nabi mukminan oleh tingkai man mukmin kali mukmin wa matalan mati sapa man alal iman ngasih iman. Iku namanya sahabat. Sahabat adalah wong sing tahu kumpul karo Kanjeng Nabi senajan musdelok walaupun dia tidak mengetahui nek iku Kanjeng Nabi dan walaupun dia tidak meriwayatkan hadis dari Kanjeng Nabi, pokoknya tahu kumpul dia iman dan mati netep iman. Itu sahabat. Qala al-Bararati sahabat sifate sahabat al-Bararati kang pira-pira wong kang bagus. Lafal barara jamu barin iku jamae lafal barin. Al-Bararati pira-pira wong kang bagus. Jamu barin jamae lafal barin wa wa te barin maniku wong lapat kang lindih ali ngatasi man amal biri apa pira-pira ngamal bagus. Jadi barin adalah orang yang ngamal bagusnya ngelindih marang dia atau lebih banyak. Maniku wong lapat kang ngelindih ali ngasiman amal biri apa pira-pira ngamal bagus. Al bararati al kirami kang al kirami pira-pira kang lumo. Lafal kirami jamu karimin iku jame lafal karimin. Wal muradu tekan karena bi kalang karimin lumo gunain dalam kene panggonan iku man wong kharaja kang metu sapa man anafsi sing awake man wa malilan bandhe man lillahi krana Allah taala. Jadi yang dimaksud karimin di sini adalah wong sing metu dari awake dari bandane karena Allah. Jadi wis mengorbankan awake mengorbankan bandane karena Allah. Wa kullu sahabat itu tes kabeh sahabat kadzalika kaya dene
man kharaja an nafsi wa malilillah. Ridwanullah tirizane Allah taala alim ngase para sahabat. Wa kullu sahabat utes kabeh sahabat kadhe kaitene man kharaja an nafsi wa malilillah. Ridwanullah tirizane Allah alim ngase para sahabat ajmaina khalis kabehane. Wa ba'du lan ing dalem sabadane kang ditutur. Lafal batu kalimatun iku kalimah yutakan ditekano apa biya kalimah lil intiqali karena pindah min uslubin saking dalan siji la karo marang dalan kamane. Dadi kali batu adalah kalimah untuk apa yang ditekano untuk pindah dari satu jalan ke jalan yang lain. Wa kana ana sawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu sahabat Kanjeng Nabi ku ya tuna iku nekani sapa Kanjeng Nabi lan para sahabat bi asliya kan asale kalimah ba'du. Bi asliya kan asale kalimah ba'du wa huwa uta asliya iku amma ba'du iku lafal amma ba'du. Asale ba'du adalah amma ba'du. Nah iki Kanjeng Nabi lan para sahabat itu ya ngendikano lafal amma ba'du oleh nekani lafal amma ba'du fi khutabi dalam pira-pira khutbah Kanjeng Nabi lan para sahabat. Lidzalika la amma ba'du dicekakno dening Kanjeng Nabi lan para sahabat di pada khutbahnya lidzalika krana are lil intiqal. Lidzalika krana are lil intiqal min uslubin ila akhar. Wali kauni asli lan krana anane asale lafal kalimah ba'du lan krana anane asale kalimah ba'du. Zalika iku amma ba'du merga asale kalimah ba'du adalah amma ba'du. Wali kauni aslan krana anane asale kalimah ba'du iku zalika amma ba'du lazima alfa'u. Lazima wajib apa alfa'u maka wajib diberi fa fi khaiziya ing dalam panggonane kalimah ba'du. Wala surute asale iku mahma yakun. Iku ing dalam semangsane tinemu min sya'in apa suci-suci. Badal hamdalati dan sabadane muji wassalati lan maca selawat ala Nabi ngasih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa hadza al muallaf al hadir fa hadzal muallafu mongko ta iki la perkara utawa kitab kang dikarang fa hadzal muallafu mongko ta iki la kitab kang dikarang al hadir kang hadir fitini dalam ati iku mukhtasarun iku kitab mukhtasar kitab kang diringkes kala sidik laudu apa lafal mukhtasar wa kasur lan akeh makna umanane mukhtasar. Dadi kitab mukhtasar adalah kitab yang lafale sithik tapi maknane akeh, iku kitab mukhtasar diringkes. Kitab sing lafale sithik maknane akeh. Sing kitab mukhtasar ini la buddha kang ora ana nggon sumingkire iku maujud ae lagi nat kese ora ana semuge iku maujud likuli muslimin kedue sakabehane wong Islam. Yahtaju kang hajat sawa muslim ila ma'rifati ma marang ngawuri perkara wa kang utahe muslim mutaron iku banget butuhe ilahi marang ma bayane ma huwa mutaron ilahi minal ibadati pira-pira ibadah mutajun ilahi mutajun ngono ya mutajun tur hajat ilahi marang ma dadi bukan karo mutaron. Jadi ila marifati marang ngori perkara wa kang utahe muslim iku mutaron banget butuhe ilahi marang ma bayane ma wa mutaron minal ibadi pira-pira ibadah mutajun tur iku hajat ilahi marang ma bayane ma mutajun perkara sing dihajati muslim minal muamalati pira-pira muamalah. Jadi ini kitab yang dikarang ya Khatim Atika adalah kitab mukhtasar yang mana semua muslim tidak bisa semuge dari kitab ini. Jadi semua muslim yang butuh mengetahui marang perkara yang sangat dibutuhkan yaitu rupane ibadah dan mengetahui perkara yang dibutuhkan oleh muslim yaitu rupa muamalah hajat mengetahui hal ini muslim semua muslim ora ana sumingkrih mimarifatihi la budda likul muslimin mimarifati saya ngawruhi kitab mukhtasar au mimarifati misi utawa saya ngawruhi sepadane kitab mukhtasar. Mana kitab mukhtasar ini
tidak bisa dihindari oleh semua muslim yang membutuhkan mengetahui perkara yang sangat dibutuhkan, yaitu ibadah, dan perkara yang dibutuhkan yaitu muamalah. Muslim, semua muslim tidak bisa menghindar dari mengetahui kitab mutasal atau mengetahui perkara sing madani kitab mutasal iki. Liyakuna, kenapa kok perlu diketahui oleh kulli muslimin? Liyakuna terapun ana sapa kulli muslimin ala basiratin ing ngatasé basira ningali, supaya dia bisa ningali min amrihi saking perkarane kulli muslim, wa bayyinatin lan ing ngatasé bayyinah dalil min rabbi saking pangerane muslim, saking pangerane muslim. Wa illa lamun ora makrifatihi, nek ora ngawruhi kitab mutasar muslim mau, wa illa lamun ora makrifatihi, nek ora ngawruhi marang kitab mutasar ini, raqiba mongko numpak sapa muslim matna amyaa ing gegere unta kang picek, maka dia padha karo numpak gegere unta sing picek ya nabrak-nabrak gegere unta kang picek. Wa khobato lan wa khobato khobto aswa'a, maksudnya aerokiba ala ghairi basiratin, ana khobato asale gebyuk iku. Wa khobato khobto aswa'a aerokibahu ala aerokiba ala ghairi basiratin, numpak ing atase tanpa ningali. Raqiba mongko numpak sapa muslim matna amya ing gegere unta kang picek. Wa khobato khobto aswa'a ay raqiba ay raqibau ala ghairi basirah, numpak unta ing atase tanpa ningali, dadi ya picek to. Wa khobata semana khobata gepyuk, dadi wit-witan tanduran apa wit-witan terus digepyuk, nanti ana uwohe terus digapyuk, dadi ngawur dadine. Ya kadang kena godhonge, kena uwoh-uwohane. Wa khobato khobto aswa. Aswa iku unta sing ora iso ningali ngarepe. Aswa iku unta sing ora iso ningali arah ngarepe. Wa khobato khobto asya lan aerokibau ala ghairi basir.